Wani berdonya niki nggih oleh donya tapi boten dadi jelengan disuwun akhirat. Mulane kula jenengan ditata atine ibadah apa mawon mung dolek ridane Gusti Allah. Balik malaikat bener wong iki ibadah ya tapi tujuane golek dunya. Engko nek gak oleh dunya, akhire wong iku mati gak gelem ibadah. Contoh teng kampung jenengan ono pilihan panon calone telu. Dilala salah siji calon iki krono pilihan kurang 30 dino. Bengi lumpurno wong dijak manaki pandele peti kumpul sampai 30 dino. Aku juane manake piku mau cek dadi pamon. Mulai bengi ku manaki pan belek peti ngundang tonggo kanan kene. Duit celengan dipecahi dikanggung rumah tamu-tamu sing teko manaki pan. Dilarang wayahe pilihan boten dadi. Tonggo kanggo napa kang menisi ngajak manaki pan maneta. Wis gak oleh-olehan. Mari jawabane ngoten. Ajur duit TKP digawe bengi manaki pan, wae coblosan gak dadi. Mengki premi gak manaki pan. Lho niki krana napa? Ibadah tujuane golek dunya. Mbok dicampur. Nek nganggo gawe nggih nganggo gawe. Iya, nek ibadah niat ibadah, mbok dicampur aku tak sembahyang 5 waktu besok aku jadi suci, ibadah sampai mati gak suci. Iya, itu dari itu mau yang militan babakan jalur rezeki ibadah gak oleh rezeki, ibadah tambah marah, akhirnya gak militan. Enten kiai ditakoni